Terbikis kembali kangge masyarakat Prapakidulan sekitare. Terbikis kembali kangge wongkong siswanya. Dikasih ada tebang alus mani sing duwe kangen kekasih. Gosing lagi monitoringnya gede, amoy spesial. Kangge sing duwe Adi BE, kakak Travelosari, IO Studio. Udan grimis nih tengah wengi. Sarang Mama Itio negedi, Papa Itio, Mama Itio matur kesuwun sangat. Matur sudah nuhun. Minangka wong paling eman sing paling sayang Mama Itio. Ada teh kanggo kanggo Papa Itio. Kanggo Papa siapa maning kan? Papa Hana negedi. Papa Hana negedi orang ketinggalan maning Papa Hana. Sarang kanggo Papa Yaska, Mama Yaska. Bos toko Bima Jaya juga. Sarang kanggo bos toko Bima Jaya negedi. Lagi demen awan bengi selalu kebayang ning wong ganteng kulang rasa penasaran. Bos Bima Jaya sareng kanggo Papa Itio, Mama Itio. Dikemat awan bengi selalu sesambat ning wong ganteng sing gawe pulang kedanan lampu yang kembangnya kuning karo kakak ulane pengen kesandi spesial kanggo sing duwe cek audio negatif. Beli sabar pengen ketemu karo kakak sun banget rindu yen wis kelingan sampeyan kelalen kangge wongkong si minangka sing paling eman sing paling sayang kanggo Papa Itio sarang Mama Itio orang lalir maning kanggo bontot lanang sarang kanggo pembar buadone gedi Papa Yaska, Mama Yaska wongkong si orang lalir maning sedulur SD Kuningan Timur dan sekitar
lagi demen. Awan bengi selalu kebayang, ning wong ganteng sing gawe lagi dandan. Kangge Papa Yaska, Papa Itio. Jumpa kembali bareng Maharka buat anda semuanya. Mas Udin.